kapundhering perkara. Iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti Asuna Prabu Ndrawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanana adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe, manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Kok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku ndek kata-katai. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Dian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean, ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sareng tantangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundungne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyang Raka Prabu Bisri Bathara Kresna.
Aneh sampean nundung Ndara Sedewa niku merga ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Dandin mrene Petruk ki arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo merga ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tak nggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngecawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murasa kokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati mlebu kae aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendana, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel. Rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa sing tawon dene awamu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane netar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge keri Jawa. Sredina ning pasewakan busana maneka warna
Jeba Puspiteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanyo kang merat kenyaring teja laliwaran lir ki lat sisiring adet Wimbo kekanda mrek mingeng katiuping Maruta Maruta saparan mangambar kongas Murbeng ngrat mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabing Ndarawati sesemban kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestungkara wayah loro jagat nggih Yayi sakanantong bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta
Asung pambaginipun Paduka Yayi sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manahipun ngroko ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang ngroko kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndarawati kawula nok-nok ninggi Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisemanipun ingkang ngroko ing Ndarawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana Koko Prabu Baladewa. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datraya Projeng Amarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat Wasisaning Bathara Wayaktura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing ngroko ing Mandura mangya widodha Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kepareng ingkang ngroko ngaturaken salam taklipipun ingkang ngroko kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngroko ing Mandura wonten ing Projeng Amarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku Kadura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora Kudaraya. Tak tampa siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana ndak gegem dadiake jimat. Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggu lenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku Kadura, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang kepenak. Ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datraya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Nek kula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Ndarawati. Bilih kelenggan mangke Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayi nedya ngrakit arata kencana kinarya methuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati tandha sih bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda. Yayi, nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing ngroko ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi kapisungssungaken dhateng rata ing Ndarawati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang ngroko ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negaring Amarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negaring Ndarawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng Projeng Ndarawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengka kados dene negaring Amarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sakmangke suka paring pangandikan
menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping para kadang sentana miwah rayaka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi Positorum Silring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanya mawe raras renaning driya dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa Duh Koko Prabu mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu Ndrawati Yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten 3 candra etang kelenganing nggo dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya nalika semanten ingkang raka nglampahi sarena narite sesemek lan raja mula bebantal buta sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang demeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot ripotipun ing Raka ing Ndrawati nyuwun pamunten Yayi mboten marah-marah bepisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kepareng sowan wonten negari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Yai Prabu kepareng rawuh ana ing Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganthi ingkang raka ing Mandura sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yayi seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura wonten sukuliraning penggalih paduka Yai Prabu hambebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoraka. Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak
Namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak. Nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sakmangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negaring Ndrawati saged waluyane Remelta Majati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Klimasada pusaka negaring Amarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati, Barep kakangku. Ora jeneng aku mbelani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalau Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Klimasada saka pangiraku marang paringno marang Kresna kakangku supaya negara Ndrawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya. Arjuna kula paring adhawu. Penemuning Siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula maring adhawu Mara Siadi Darbeya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Klimasada menika dados sarana birat penandang negaring Ndrawati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Klimasada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabing Ndoraka. Yai kula ya tak tampa kang dadi penemuning Siadi. Sedewa kula maring adhawu. Apa Siadi Darbe penemu ingkang beda lawan kadang-kadangira kabeh iki. Kula nuwun pangapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun. Menawi dipun parengaken munjuk atur, ndak keparengake Yai Sedewa yen perlu mara majuwa Dimas Ragil kadangipun Kakang. Ratune Ratu Tama Pati Lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kalyasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti Yai Sedewa Darbe penemu apa? Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladone Demawang tawang-tawang. Nuwun mapunten Koko Prabu. Ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada anggenipun badhe dipun sonampil dening Koko Prabu Ndrawati. Kula nuwun mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus Klimasada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negaring Amarta. Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang kang boten remen kan para Pandhawa menika
badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndorowati. Kula nuwun pangapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas, namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndorowati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih. Ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada mila menawi Koko Prabu Ndorowati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh dayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun pangapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Klimasada Koko Prabu. Sedewa wonten dawuh. Aja kumalancang ucapmu. Aja ngawu gawar. Aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener. Nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Kenanga ping atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Klimasada teka kowe nggondheli pusaka negara Kamarta. Nyuwun pangapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggondheli. Krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun pamunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta. Turta kula nyuwun pamunten. Wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun sewu lho. Kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndorowati mboten. Namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa. Menika kathah lho Kakang Mas. Jagat Rupatara manis maning gagalanan. Wah, buku arepe dhewe. Lah kok seklimah tembunging Sedewa kok nyelenthik talingan ngilani dadane wong Ndorowati. He Sedewa, wonten dawuh Koko Prabu. Mesine kowe ngerti yen to Yayi Prabu Ndorowati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yayi Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora menghitungan dina, nanging wis tetahunan. Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yayi Prabu Ndorowati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo cubriya karo Yayi Prabu Ndorowati. Nuwun pamunten Koko Prabu. Kula nyuwun pamunten. Menapa kula aturaken menika adhedhasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun pamunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Klimasada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep, kowe wani karo Jelamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih teka kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndorowati menika nyuwun pustaka Jamus Klimasada kinarya sarana kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan Kadang Sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun. Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Ora usah cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pinter njara langit kowe ora menang karo Werkudara. Sedewa.
Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambiyantu Nyai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung, kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilangan ndok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi telu mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matura. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menawa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Lima dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Mas. Mangusum yo ngambreng kati karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang Werkudara. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadang Nata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak-sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuli bali marang bumi Rotawu, wis ora sambok gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kesahipun kadang kula Yayi Sedewa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten salebet manahipun ing Raka Indrawati kejawi namung damel tentrem negari
Ndorowati tumunten samangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Ndorowati. Malah samangke menawi Ndorowati sampun ketingal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kaliyan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tansah marepamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi Koko Prabu menawi tira mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi sasamunipun ngraka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Ndorowati. Koko Prabu nggih sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negaring Amarta rumiyin mangke menawi sampun padhang lelampahan negaring Ndorowati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Inggih ngestaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Arjuna pun Kakang Nata Ndorowati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ing musti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma sepi samun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggali ing piyambak-piyambak krana mengkring sang nata ing Ndorowati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan prokrake Gajah Medhur saka Wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumamala Kelurahan Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan
tata trap silanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Werkudara iya mengker Koko Prabu Ndarawati lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna. Yo Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, Timbali. Sapa? kowe Sing nimbali? sinuwun Punta. Bagong Nan. Padararja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit derek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padararja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong, Nun, Padararja sapraptamu. selamat. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru.
Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha raharja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha raharja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha raharja sapratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano ngono nggih. Bagong padha raharja. Ngenten men, dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti mereke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora usah seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon Dinyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kudem rah nyomaratani Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan neng apa niku kula mboten iso ngampet sedhi ing ati kula. Ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe lho. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Ata mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga. Mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung.
Iya Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu. 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpa-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petro. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petro, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petro. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso?
Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendaramu ragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara ragil lunga tindak? Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kose lokong kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ning perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu.
ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya men. Lah ora dingonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendana wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Drasdewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya wis. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen kowe mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek upama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, Si aku urung kata-katai. oh iya. Karo mikir karo Iki nang ngruntek kata-kata sik terus ke terus. Aku lagi pandeng-pandengan. oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat Kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tuntang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, kowe kira lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng lho. Kene wis mulai panas lho iki sartan tangan lho. Iya. Sampeyan kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan merga puguh. Nggih sampeyan berani karo Nyang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku merga ditetangi kamurkan sampeyan nepsu sampeyan ditetangi dening Nalendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, iki gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae ya, Truk. Aja. Aja kok.
Damekke piye to? Kenapa tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun goreng terus dewa, kula sing ora trima. Tandir mrene Petruk ya arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter Katigdayan, alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Weh. Cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara ya. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Drasdewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ming SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngejawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak medeni apa ora sakokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati mrek kae aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendana, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe iku kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel. Rawe lantas malang-malang bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawadene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesantren Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane neter kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantenan. Kodha kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta.
Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to. Mboten. Nek kula wonten maring dawuh pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Bagong. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang pareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati pono kawan.
Arjuna wonten maring Adawu. Ndak suwun Si Adi supaya isa mranata kana negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda nuning ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning Adawu. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula nonton ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budal kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nonton ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Purna gatine mananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jelok saking dampar kencana knapit gambaran gading gadhiraken sanggaring Promban Cedi. Manggung tetanggung Jaka Paloro ingin samya ngambil patraning keprabon kawistingal saking Mandra tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pating saka tirta mludakaning garadan.
Rakyana patih ndanging prawadya bala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandira kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Om ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Jangkarpipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde ya Antasena tak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya Cahedan tak tampa wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati isi Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karakadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karakadempel kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau liripun kados pundi dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong sik Pakde sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono ngerti yo sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati Ndarawati ketaman pegebluk monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada nalika semana Werkudara Janaka Nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna ya mung Sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi pandhalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara bapakmu ditantang karo Petruk aku ditantang karo Bagong mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh yen pancen Panakawan kuwi isih wani karo bendarane ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa mangkat to karo kaca gosik Kang aja mangkat sik Kang
Antasena ngopo? Se Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa Gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lha kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba-Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek. Nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Limasada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Limasada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piyai sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa ya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung.
Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sagagas Antasena. Petruk Bagong tundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar lara bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, Piye Dimas? tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapa Jodipati, Kang. Iya, Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara.
Mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Ya metu. Cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo le duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Kang. Amang-amang nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu, ngandel ora. Werkudara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora boleh tendangi. Wah, cilaka ya. Wah! Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho, Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo kowe ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Aku Ndara Werkudara banter banget nendhangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu.
mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak siramu mudar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong terus. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Kowe nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Truk, nyok tampan ono til. Ya Truk, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-okehi dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Nyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru. Wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel merucut. Wis